Cek, cek.
ya. Kanong Bajidung kodong Cek lokasi dulu. Cek dulu. Sek dicoba. Oh, aku cenat lali. Piye Mas, penak urung? Iya. Jiduh. Yeay. Daya kabotan weteng Mas.
Boyok toh. Jebul kanongnya meteng Mas. Meteng 7 bulan. Ora ada sing kayak biyen ki yo ngono kuwi kok. Neng metune cindil Mas. Aku biyen ket urung pisanan yo ngono kuwi rasane lain. Oh, ya. Rada lunyu Mbak. Iya, ora bayar-bayar gitu. Yo. Waduh. Yo ngalah. Keju. Gantian. Kan namanya obesitas jebul. Awas tuh. Yo ngalah. Dalon to yo. Mas sikilku cedera Mas. Wis. Aduh suwek Mas. Ora. Ora apa-apa Mas, tahan banting kok Mas. Anti pecah. Iya. Ya. Keruk. Dengkul bisa. Rambutnya hitam dan lembut. Menggunakan pentin. Siji temenan tak kok. Isih ana sijine. Susulan to jare iki, Pak. Iki bose, Mas. Oh, iki to bose. Bose metu kering. Kodok.
pada kantongnya Pak Bu. Aduh. Menggeh. Yeay. Ya. Piye blik? Piye. Blik. Piye? Ora mie kudu ngono sitoke lho mie. Mie nang kene lho sitoke. Nah. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis muni. Halo. Jajal di tes vokal sik. Dicek vokal. Cek. Yen kelingan, ngono kuwi lho. Marang seliramu wong ayu. Ora masuk ora. Wis wae. Prasida. Kene ya gur pas-pasan kowe iki kok. Kowe iki mah depengetan, Dok. Penonton ki ndelok kowe. Ngetan kula Kono. idul ora roh. Ngadep penonton, Dok. Kok ame-ame belalang kuku. Wis nek iki. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu perawan rasane enak tenan. Susu rondo rasane dadi tonjo. Kok ame-ame belalang kuku. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu Wis perawan. oh. Rondo. Nyok. Wis Apa ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu perawan rasane enak tenan. Susu rondo rasane dadi tonjo. Sesam lebu sedeng mentul-mentul. Wis. Ku malah melenceng tekan ngendi-ngendi. Yo sak elek-eleke dhewe ku yo iki nang ngendi? Uluk salam, gek iki acarane apa bareng yo ora arti lho adewe iki.
Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warga Endi? warga Gedongan. Oh iya. Oh, Gedongan wong aku biyen yo cilik nang kene. Gedongan kok ngendi? Gedongan iki. Lah aku mau tok ndeke kricak iki. Ya mau kan biasa tuku. Biasa toh. Iya. Oh, nek nggone anangnya wis beda. Loh, iki acarane apa iki kok? Acarane. Aku ya ora ngerti. Takon panitiane wae iki. Pak panitia. Acarane pun apa niki? Sik nikah sapa? Oh, dadi kudu ditokke ya. Iki sing nganten. Sik anten iki berarti metu iki. Biasane ngono kuwi kok ya. Sang anten. Ten. Not. Lak Mas, lampune Mas iki Mas, bener iki biru apa iki? Ungu, ijo. Kuning. Pink. Lita. Anu iki warnane dadi biru keputih-putihan. Oh biru. Lampune iki blerengi Mas. Berengi Mbak. Kayak ijo, dok kodok kayak ijo, dok. Ijo. Ijo. Iya, nek kodok ya ijo. Apa Jek? Kowe ompo. Tope lunga pasar ning pasar. Ses. Awan rontongan gonku. Rapat-rapat. Ngono lho, ae. Mas lampu. Ayo. Nek biasane iki lecek yen aku kangen. Ora. Sane to? Kangen karo sliramu. Elos-elos Metu. Weh, beda. Aku wis metu lho iki mau. Aku aja di Wah, nek iki modele jebolane Waraga Turangga. Iya. Au. Iya. Iya. Lanang kok wedok kowe? wedok. Oh ya wedok. Aku ya ora kalah ya nek muro kowe. Ya. Koceke Mas. Iya. Yo. Sangkoke yo. Ho. Duh, panumplak repot iki. Nggonamu mung pelembungan nek pecah iki lho. Wah, alah jan. Tobat. Apa? Kowe iki totok men wedok bleng, totok men. Heeh, kowe iki dadi karo wong wedok ki ya sing anu lho, aja. Wah, langsung salto. 3, 2, 1 memang untuk Anda hebat. Yo. Ho. Ha. Mari. Ayo. Ho. Boy. Iya. Waduh, jangan. Yo. Wes tenan radi manuk tenan nek kuwi ngobati. Ayo, Wis kelangan manuk tenan nek kuwi. Tak lunyu to, ngandel ra. Aku mau ki arep kepleset mergane iki. Kuwi gek cilik ana kuwi. Ono lho, ono cepet. Hah? Nek Jane suwek. Weh. Dongmu kuwi lho, dongmu. Kowe iki kok ya tobat tenan kok. Ora kowe iki madekin saka ngendi to asline? Jan tobat tenan. Saka Konoha apa kowe? Anak buah Naruto apa kowe? Oh, Sakura. Yo diteruske delet yo. Yo Mas Kodok yo, digayengke yo Mas. Acarane Mas Yuda karo Mbak Dewi. Yo gentenan yo. Aku mbiyen yo mantan ganong kok. Ning ganing aku mbiyen. Wedok. Aku ra duwe receh. Yo Mas.
Dong. Wis urung. Delok. Ya makanya bapak-bapak ki ya nganono dihiburno. Oh iya, kowe bapak apa bebek? Ki bapak kabeh iki. Bapak aku. Bapak pocong. Ora iki sing delok ya rata-rata bapak-bapak ya dikek hiburan sak iso-isone iki lho. Oh to. Paling ora ya dijogetke delet-delet ngono lho. Ya Pang ya kowe saiki piye? Lagune sing apa? Sepasang remaja jatuh. Ngono kuwi. Oh. Ya kayak kowe jangkrik. Yo. Apa? Mondolmu kenapa? Asem tenan kok. Untung ra petil. Kowe nek umpama tak lapor kena HAM lho kowe. HAM apa? Memukul seorang wanita. Oh, ayo. Ayo, Pong. Sesak mlebu sedeng. Yo. Perek gandrung. Kancane. Kok njarep layu. Urung. Ya atraksi sik wong wis Atraksi duit sik. kok. Ora. Nek 100 ya genah isis. Jenah ses. Oh to. Ya gandrung. Tenang sing endi? Ayo sing pojok dhewe nggo topike lho. Oh ya. Ayo lho. Nah, nek Ayo kuwi- penari kaki. Nek kuwi ra rasa dikancani wani nek kuwi. Bendinane. Sing iki Iki wae iki. Iki. Bahenel iki lho. orang melu gawe. Jebul ngingu sotong. Kicau mania. Dok, kowe nek umpama du kancaku tak keprok ket. Lah kowe iki modele dangak-dangak ngono ya. Yo, gasih bling. Apa lagune? Oh Mas Yuda, ini loh Mas buat disawan loh Mas. Oke, ya Mas. Kowe lho Mas tak jalukke lho, tak tembungke. Apa? Pian sungguh mempesona. Oh apa? Ulun jadi jatuh cinta. Rasanya piye yang? Piye dong rasane dong? Alhamdulillah oleh susu kadaluarsa. Iya. Iya.
Wida, Iya. Mbak Eka. Injih. Cantik. Mbak. Iya. Mbak Eka tadi mas-masnya tadi pengen lagu apa ya yang tadi nyawer tadi? Yang baru ambil duit di perangkas Iya. tadi ya? Baru tarik tunai. Iya. Oh iya. Tadi permintaannya lagunya apa ya? Aku lupa Aku nggak tahu. Tanya Wiyogonya lagunya apa? Lagunya apa mas? Sigar. Sigar. Negara angin, ono negara avatar barang. Negara wet itu. Negara Barat. Negara wet. Pripun mas? Alah, enjih. Dalam Mas Aceh. Lagunya apa mas? Alah. Oh jambu alas mbak. Iki juragane alah. Yo DPC no nak jambu alas ki. Enjih. Iki nak 10.000 tiga wong telu kurang. Oh iya niki ikhlas napa mboten? Nggih lamun mboten ikhlas tambahi nggih. Jambu alas mas. Sabar, tahan emosi. Ya. Tarik sis. Ayo Mas Rizal. Ayo, aku tadi sampean tadi dari Mahesa. Nah, aku tadi Yeni Inka. Tenan kuwi. Ora, Dek. Yeni Yeyen. Niki Inkampret. Nya Mas, Kampret. Sidane apa? Jambu alas. Aku tuh bercepat sutresno Nelong rasa hati-hati Yen aku ngerti lakon melu duweni sayangnya duwe bojo saking aku wis cepat sutresno ada semut turun rodo aja dirobot Sumpah
duweni rondo-rondo saingan mati terus kelingan ramah kemuyune wis sholat kasih sayangi orang hatiku lakon hati Oh iya. awas
alon, ya. Ya, Pak, dibantu, Pak, dibantu. Ayo. Ayo, bali waras. Nining. Yo, balik. Balik kokap. Balik kokap ya, balik kokap. Oke. Mas Rizal balik kokap. Jelas. Iya. Ya. Iya. Balik kokap. Hae. Fana. Ya. Yo. Nining. Good ya. Ayo Nining. Nining siap. Habis kading. Awas yo. Good ya. 12. Bali waras. Balik kokap. Yo. Yo. Good ya. 14. Yo, bali waras. Nih, calon. Iya, Mas, dibantu. Ayo. Sehat ya. Iya, Mas, dibantu, Mas. Yo dibantu Mas. Yes. Ya.
Tolong dikasih jalan. Gendong. Bilang apa?